ngeten. Kula dikongkon bapak ajeng bangun kayangan. Truk sowan pepunden Pandhawa, mboyong Pandhawa 5 cacahe mundi pustaka Jamus 5 Sada. Del, kula tekan negara Ngamarta. Iya, terus tekan mriku pun nonton Sinuhun Darawati. Sinuhun Darawati ngersake pustaka Jamus 5 Sada arga tumbal wadal negara Darawati, merga negara Darawati ketaman pegebluk. Lah niki cangkeme duwer niki sing ngomong. Darawati sing ketunggon ratu sing ketitisan dewa kok taman pegebluk niku mboten ajeng kelakon. Saya-saya sakniku akeh wong sulapan, akeh wong gawe-gawe. Ya nek Sinuhun Darawati tenan, nek dudu mongko nggo tumbal niku api-api ming dipendhem. Nek nganti pustaka Jamus 5 Sada niku ming dipendhem kalih Sinuhun Darawati, tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Bagong ngomong ngoten niku. Lah kok Sinuhun Mandura nesu. Iblis ranah anu mani jajalan Sukertane bawana Petruk. Wong kere ketibal mung melarat. Japurmu ora ngerti tata krama. Kula dunekke kere ora apa-apa, dunekke melarat ora apa-apa, wong dasare kula ya kere tenan. Ning bareng ngancik balya kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, wong ora duwe, bapakmu ki wong melarat terus bangun kayangan ki sing goragat cengele kae apa piye? Nuwun sewu. Nek nganti bapak kula dunake kaya ngoten niku mongko kula anake, nek kula ora nesu terus kula niku anak sing piye? Saniki kula tak takon karo sampean, nek sampean anake Ndara Werkudara terus kula lokke, ayo Antasena anake Werkudara. Wong dlogak-dlogok. Ora iso basa, hunah-hunuh ngalor ngidul. Aku nesu, padha aku ya nesu. Kula niku nesu merga kula niku belani bapak ora kok nesu merga Petruk niku wani karo Sinuhun Mandura ora. Nek Sinuhun Mandura niku ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, aja suwiyah-wiyah karo Semar. Waduh, Truk Nun. Nek tak petu-petu kok bener kowe mbangane Siwa Mandura. Akhire panjenengane iso mikir. Kok ngarahke Petruk. Rada penak wetengku, Truk. Wis penak. Wes mari untut banter ora ngono. Ora. Ayo untut piyayi ya. Dua-pura untuk biaya-biaya lah. Wis rada penak, wis penak iki piye? Sikat apa piye? Kusike wis. Iku wis rampung rembuke kok sikat-sikat ora. Nyikat jubin kono. Padake ora. Truk Nun. Aku ora sida nyekel kowe. Matur nuwun Den, nek sampeyan iso nampa napa alasan kula. Ning kowe durung slamet. Maksude sing goleki kowe dudu ora ming aku. Terus Kakang Antarja, Kakang Garukaca. Goleki kula, iya. Ajeng nyekel kowe. Saurane mesti bakal miloro karo kowe. Duh, piye, Gong? Sik migren ya aku, Truk. Kowe iki anggere ana bahaya migren wetenge lara, dobolen. Anggere muni tentrem kok waras. Aku pancen listrik e. Ngono kuwi sistemku e. Sistemku ora nyengit senengane. Wis pokoke ditanggung wong loro. Ora usah wedi. Ning aku wering karo kowe ya, Truk. Muling pripun? Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garukaca aja males. Lho, aku kula ora entuk males pripun? Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Ngangge napa? Aku duwe banyu sungut iki digdaya, iki ampuh. Iki nek tak peres metu banyune. Iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong mati. Nggih. Dadi Kakang Garukaca nek tekan kene, kowe arep dipiloro, kowe manut wae utawa kowe gawe sandiwara supaya Kakang Garukaca wedi karo kowe. Oh nggih, siap. Ketratase kowe diantem yen nganti kowe lara tak tambani. Upama dipotho sirahmu, aku sing nguripe karo kowe. Oke, wis ngono ya. Wah, leleng iki aku. Wis ngono wae. Aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan ambles bumi niku terus kula ling ngundang piye? Kula ora ngerti napa-napa. Sik, terus tak nampani sepret. Ya. Bagong ki ora senengane kok ya. Wis lah mesok. Nggih, ngoten mawon. Wis ngono wae aku tak ambles bumi ya, nggih. Santos-santos ya. Ngopo, Gong? Anu mung jajal kok. Engko nek ora tak undang ora mara, wong edan opo kok dijajal. Dijajal nek lobo bareng. Lambene ra. Ayo Truk, semangat 45 Truk.
Galuh kae genderane. Ya, ku mlebet tang awe-awe abang putih sanjuane iku lambang sejatine pokoke sapa sing arep gawe patine Semar utawa gawe cintrakane Semar, luwe-luwe arep gawe cintrakamu terus diwaneni. Ndara Antasena siap sumadya mbantu arek kowe. Ya, ngono ya, Kak. Kata Dyang Gatotkaca tinon mapak Karkasuta tekapira Kresna Parta maneher Parta maneher saktinira ing ujaran wang-wang semunggar cita Ndara Gatotkaca, iya Petro. Mandhap saking Dirgantara kok sajahe kesesa. Pancen aku goleki karo kowe. Nek pun ketemu, aku tak takon Wangsulana, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura, iya Petro. Oh nggih, ning wonten sebabe rasa kowean gunung tanpa guna. Yen kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe ngorek-orek pasuryaning kepundhenmu Pandhawa. Kowe mirang-mirangke Gatotkaca, Petro. Aku isin duwe abdi kaya kowe. Yen kowe wani karo Siwa Mandura, kula wektu dina iki gelem ora gelem ulungna tanganmu tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak adepake ning Pradata Adil. Yen kowe bangga aja takut dosa kecandhak Gatotkaca tak potol ndasmu mati dina iki Petro. Kok ora nganggo cakepan to? Menengo wae to. Mak teradap atiku. Sampeyan ngendika Petruk nek kowe bangga tak potol ndasmu mati dina iki. Den, kula niku wong tuwa. Kula niku wis tuwa. Wis tuwa kok ora ditebaske. Kowe tak pancal cangkemmu lho, Bang. Iki arep sandiwara. Oh ya maaf. Sampeyan niku mestine kudune ngerti unggah-ungguh, ngerti tata krama. Upama Petra niku manganggo pleru monggo. Ora apa-apa kula ajeng manapa-napake ora apa-apa. Aja kok dibondo. Mang pateni teng mriki ora apa-apa. Ning tata basane sing apik. Tata basane sing apik. Niku wong tuwa deh. Ati kula kelara-lara. Sampeyan muni Petra tak potol ndasmu. Sampeyan biyen ora kelingan dek cilik niku sing ngomong sapa? Hatiku. Ning ternyata saniki sampeyan mentala ngendika kaya ngoten. Ngoten, Mang Pateni. Mang botol sirah kula. Ndasmu. Ini nangis kok ngono. Tak gepuke ndase terus ya. Lho ati tenan karo sampean. Lho ati kula. Ngomong Mang Pateni kula ikhlas. Kula marem nek mati kula niku saka tangane wong sing kula omong wis cilik. Lahir batin kula mboten ajeng gesura. Nek nyawa kula mengke tekan swarga, mesti ketemu karo sukmane mbahmu Prabu Pandu. Mesti Prabu Pandu dangu kalih kula. Petra. Lho iki Petra wis mati. Nggih sinuwun. Kena ngapa? Entek batrene. Iya. Sing mateni sapa Petra? Sing mateni putu sampean.
Putuku sapa? Putrane Ndara Werkudara, namine Ndara Gatotkaca. Kaya ngapa menungsane tak pethoke? Yakin ngonten iku kahanane. Sukses to. Edane parungake saka kono kaya ketoprak to. Ketoprak jenggulmu kowe ora. Nangise jan jos tenan. Kowe kok iso nangis ya, Tru? Ayo iso ya sandiwara kok. Kowe iki biasane arang-arang nangis e. Kowe iki anakmu lara kowe nanggap dangdut kok. Jenggulmu mlocot. Oh, nek lara kok nanggap dangdut ora. Ndara Gatotkaca terus pleper. Mabur mergo tak unak-unake nek sukmaku tekan swarga ketemu sukmane mbahmu Prabu Pandhu Petra kok wis mati. Nggih patrane pun entek. Aku sing kono arep guyu ndak terani ngece. Aku arep gak sikut lho kok kowe. Anggap ora. Glodak-glodak tak kira panggung arep diceceli. Yang musisi noman ngeterke seprek apa? Seprek jantem aja kari siji sapa? Ndara Antarja aku wis ngalahke loro wedan Ndara Antarsena karo Ndara Gatotkaca ha iki didumdil iki maksudnya didumadil. Aku sing ngalahke loro, sing siji kowe. Waduh. Mbok aku rasa truk. Weh, telek. Ku sing ngomong aku kok dadak Mati Utama. Mati Utama mbelani bapak. Oh ya wis tak lakonane. Ya. Yati lho kok. Truk. Antarja ki ampuh banget. Hakakane Ndara Gatotkaca ya lek ampuh piye? Kae putune rajane Ngula, dewane Ngula. Edan. Kowe wani Ndara Antarja merem ngampet ambegan ula sak donya teka kabeh. Waduh. Ngeroyok aku. Heeh. Biasane pas merem pas ulane metu. Yakin aku ra goro. Ngati-ati kowe. Anggere kowe ro merem ulane ro metu. Nek arep mati ulane entuk wae. Ora masalah. Wah, cilaka iki, Tru. Ha wis pokoke ditandangi rasa wedi. Ulane werna-werna ana ula bandotan, ana ula dembung macan, ana ula kobra. Ha sing nemelangi iki ula sendok. Kok iso? Wo ula sendok iki go goreng ya entek. Bakmi ya entek. Heeh, monggo karo jodone ya. Ula apa? Ula porok. Ula porok kuwi nggo nyuces karo nggo nglinting bakmi ngono. Iya. Tak adepane, Tru. Ya. Wis ngalahke Antarsena, ngalahke Gatotkaca, aku ora iso ngalahke wong Surja. Antarja isen pirang bebarang. Karo teka-teka ya, Tru. Dinteni. Biasane Ndara Antarja ki saka ngisor, Gong. Weh. Saka ngisor ora saka dhuwur. Saka ngisor. Dadi kelingan aku Tru kowe nek omong ngono iki. Nek Ndara Antarja ki biasane saka ngisor, aku biasane saka mburi. Dapure. Engko nak teko tak adepane ya terus ya. Hati-hati lho, Kang. Keperanggul mungging ayuda bapak bawatnya bentar Ndara Antarja iya iki Bagong nggih iya
Aduh, gugup aku wisan. Ana napa kok dadi sampean kok mrepeki anu napa jenenge iku napa jumeneng napa? Ketemu kalih kilu. Aduh. Kula. Aku tak takon karo kowe. Mang takon ning ampun angel-angel nggih. Iya. Engko ndak bijine elek. Iya, iya. Petruk nendi? Non, Petruk nendi? Oh, sampeyan madosi Petruk to? Iya. Truk? Goleki kowe kok. Ini ya, Le. Piye? Maksudku aku ngaso kowe tak kon ngalahke Antarja. Nek Antarja goleki aku, kowe muni ora ana. Ah kowe ana ki? Iya. Aku nang kene iki ndelik. Omongan nek ora ana. Engko aku ngapusi. Engko mati nesta lho, Truk. Ini tak kepruk wati ndas musik kene. Ora ngono iki to. Omong nek ora ana. Oh iya, ono ora ana. Nek ngapusi sing nanggung dosane aku. Oke. Petruk ora ana. Kowe mbudheke aku iya. Kowe grenengan ning kono karo Petruk aku krungu. Truk, krungu e. Krungu kae tetep muni ora ana. Aduh. Truk kowe ngono. Aku mangkel kok goblok banget kowe. Petruk ora ana. Kowe mau grenengan karo sapa? Kae aku ora grenengan karo sapa-sapa, aku nyetel radio MBS. Dadi disebutke stasiune barang. Ya men sakarepku ndak ora percaya. Stasiun tuku. Petruk ora ana. Petruk wani karo Siwa Mandura. Pancen bener, ning Petruk ana alasan. Oh, aku ora perlu ngerti alasane Petruk. Ha iki eleke nang kene iki. Ora gelem nampa alasane Petruk tegese sampeyan niku wong sing ngadili ning ora adil. Pokoke Petruk tak cekel, tak bondo tangane tak krincung sikile. Dibingkem cangkeme ora? Nang dibontor sikile, nek cangkeme isih bengok-bengok, yo tak bingkem cangkeme. Dian kowe manut karo aku keparat. Antarja, opo? Petruk kakangku. Iya. Petruk iki lara kowe tak pateni. Anu apa? Petruk lara kowe tak keroki, tak sontekke. Men waras. Mati kok diame-ame. Aja arep karo Petruk kan coba. Ki lurah bagus. Sing arep ngadepi karo kowe. Lho. Kowe nantang karo aku. Wani ye. Lho. Wani tenan karo bagus kowe. Ora minggat sembur melosok awakmu. Kepiye? Udan cangkeme ambane ra jamak-jamak. Iki urung iki. Iki nek gelem tak ambake meneh. Gedhe ambok tenan. Anggo ngomong dasmu cukup aja. Aku iki bendaramu tok ndas ora ana bendara karo abdi. Ning kene anane meng Antarja karo Antaboga. Antaboga ki mbahku. Aduh ngono. Ngapura ya ngapura. Karo Bagong. Yen ngono kowe wani karo terus sing tawadane apamu dan iki ra mlayu-mlayu piye ya iki carane aduh. Mati dening aku. Wah, Antarja. Loro atiku. Kowe bareng gedhe arep mentolo karo aku. Kebangetan. Ora sen dadak ngapusi karo aku. Truk. Aku ora sukses e. Ora sukses piye? Aku wis nangis ora dipercaya e. Aku iki potongane ora potongan memelas kok. Jo, apa? Yo ngarit yo. Hus. Sak penakmu dhewe. Antarja, apa? Ngene wae, kowe ngerti ora? Bagong ki nek wis nesu, jagat iki anti keberbeken. Mergo aku nek nesu nyewa sound system. Ben luweh-luweh.
Terus karemu piye? Nek kowe arep jajal karo Bagong tenan, ayo ketokno japa mantramu Aji Jaya Dimeja Kawijayan. Sultan legane nganti ora bakal tak tinggal loncat. Ora minggat kramasi epek-epek. Kok sejo, aku wis bar kramas mau. Gak aku nek kramasi meneh. Aku bar kramas. Kramasi epek-epek tegese tak nggo gatheng sirahmu. Dian tenan kowe arep nggo gareng sirahku. Gatheng, oh gatheng. Kowe ngerti ora? Aku sapa? Aku anake Semar. Semar ki sapa? Dewa Kaisang Hyang Ismanta. Ngawur. Sapa? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Aduh kleru. Ismaya bapakku kae kakange Bathara Guru, kae Bathara kepala sekolah. Nek kowe wani karo aku padha karo kowe wani karo anak dewa. Aku ya putu dewa. Aku ora wedi. Dewamu dewa ula. Pak Ijo. Aku lula mbogem percaya ora percaya pokoke lenga ula. Setan rata-rata. Wah, setan kok ya setan. Arep piye? Ayo, ngejawab apa? Ora minggat lega kekulong dereng bakal kaya iki. Wes. Iki ngopo? Ilang e, Tru. Ha ilang iki goblok kaya. Tak ulang-ulang nang lemah ki ilang dhewe. Getun aku. Tiwas mempeng ana-anake ilang. Ndara-antarja ki iso ambles bumi. Dadi tok gulung ning isor ki mblesek ning jero bumi. Ayo metu. Ayo ora krungu kaya wis bablas adoh ora. Ana ak pujek-pujekke entuk sapi teng kowe. Wong ambles bumi dipujek-pujekke entuk sapi teng kesasar ning sarean kuwi men gaduki mayit-mayit. Nesu tenan Bagong, mangkel aku. Tak kapak-kapake ra wedi gregeten tak gulung. Wah sikep tak usek-useke. Untung dheweke ora nyembur. Tak bingkem cangkeme. Aku wis mesti nek arep nyembur tak bingkem ora metu tak bingkem kok. Tak plenek. Ha iya. Aku ngomong kowe jane males lho, Kong. Ayo ora ngono, Tru. Kancane meng kowe. Kayak iki berat. Iya apa? Kancane meng kowe. Ayo. Kowe lah, Gong. Apa ana? Kayak sapa joget-joget kae. Wah, wong nanggap dadilan ngono kok udu. Asih ndi to kae lho. Wah. Patih Mandura. Sapa? Praoto. Praoto ora. Karena nyaine iki kaya seger. Pragoto. Pragoto tekan kene aja dikasih hati, Tru. Ya. Nek kira-kira nglabrak awake dhewe diotosi wong loro. Oke. Kae dudu bendarane awake dhewe. Kae Patih Mandura katutke dosane pepundhane. Ya. Aduh, aku wiwit didhawuhi dening Sinuwun Prabu Mandura. Ora iso mbayangke.
Aku pate kok mungsu wong edan-edan. Oh, Petro, aku lek arep gelut karo kowe piye nek weruh rupamu aku guyu terus. Irung kok kaya sosis. Oh, hei. Wutule bodong. Dledek medun. Kaya dilinting munggah. Wah. Sing mburi kae malah marahi lara tekawan. Cangkem kok kaya jogangan. Wah, gere ora meneng kok. Guajul raimu. Iki ki menungsa digeguyu. Bagonge nesu. Aku digetak. Abape kaya batang.